wiyen. Iya. Loro sih. Loro. Pak. Wiyen urung ngono. Urung. Ngono. Yen isih apik. Mau digur terus kok ngomongin. Saiki kan ra digur. Jadi yo wong wis pindah omahe yo nganggur. Jadi nih terenggalek. Biyen omah-omah tiga duit Iya. Iya. Dan padha iku kok wonge berkembang biak. Wonge urung berkembang biak. Kayak saiki. Saiki wis berkembang biak dadi wong akeh wong. Dadi wong api, omahe api. Iya. Iya. Lo es krim. Yo oleng. Iya, es krim berarti. Es rupane hitam lho. Wireng. Elok kene. Delok Iki rene. Tembuse ning sing ana kok tembuse dalan ning kono yo. jalan lurus. Iya, tembuse. Heeh. Kenapa? Ya terakhir ning kono tembuse. Kono ana tembuse ora iki. Jalan kiri ana tembuse ora iki ya. Oh buntu. Buntu ngiri itu. Tapi sama orang sih. Oh buntu. Ora ana tembuse buntu. Oh tembuse kono mang berarti lho. Oh sore ini tembuse dhewe. Ora lah. Oh iya tembuse kene berarti mang. Keren ya, mau kurono ya. Kalau lagi keren iki. Kalau lagi keren iki lagi. Tapi ora tahu. Ini ora tau lagi iki. Iya. Tembuse ndi ya? Oh tembuse masuk jalan kono mang paling ya. Tak kira tau mae kono tok ngarep tok bae menjero-menjero. Mati sih. Oh. Yo. Jalan lu kali. Iya, tuh tembusnya ndi yo. Ngiri tembusnya tuh di ngiri. Rono tuh sawah paling yo. Yo rono sawah. Rono buntu. Tembusnya ndi yo dhewe dhewe. Kok akeh kan. Rono tembusnya ndi yo. Sawah paling yo. Kereta motor. Sono ono omah. Sawah. Tapi kok jalannya api aspalan yo. Oh enak yo main ini.
Oh iya tembusnya kene. Mobil mangel di tembusnya yo. Yo. Iya cek tembusnya kene cek. Kira tembusnya rono. Iki belok ngiring rono. Terus belok ngaman yo. Tembusannya wakil jalan iki. Nah, ada tembusannya wakil deh. Yo, tembusnya kene iki lemang tuh. Ada orang kotor itu. Iya, gue ndelok kono ben roh ben ora usah ngasih kanan kiri. Yo. Muter maneh. Iya kan tembusnya rene mang. Kok sing lihat rono tembusnya traktor India. traktor India. Eh? Tapi Iya. bukannya uangnya tibir. Iya no. Lho tembusnya rene. Rene. Iki tembusnya kok sing rono kok ngalor. Jembatan kayu. Ah, jalan ya. Ada Willy. Iya. Nokleng. Yo kita busir rene ngaman. Rono bodho endi rono? Jajal rono. Langsung rono ae. Yo. Birah. Yo jembatane mobil. Ora boleh juga. Yo tei wir. Iki belok ngiri rono nek. Pak Mang nih. Ndi no. Yo, kene yo tepak yo. Soalnya bener. Bener aku pernah rene. Wis ngono kabeh. Pak. Tangannya jeneng ngono. Ketok ngene. Nah, ngono. Ini sing duwe apa? Ketroprak. Sing duwe ketoprak siswa Manggono. Campur sari kenduan. Kursine. Iya. Ada nek ketoprak ada yo no kursine. Nokel. Ora nek toto. Ada no deti aneh. Eh? Ada no deti aneh. Oleh Nokel. ben ketara. Nek wis ber. Nek wis ber. Wis bar ya wis.